Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu maknan nafsi utawi iki iku keterangane artine nafsu, waruhi lan ruh, wal qalbi lan ati, wal akli lan akal. Ma lan perkara kang utawi ma iku al muradu kang den karepno bihadhil asami kelawan iki pira-pira jeneng. Kitab ini menjelaskan tentang artinya nafsu itu apa, roh itu apa, kolbun atau hati itu apa, akal itu apa, dan sesuatu yang diharapkan dalam lafaz nafsu, roh, kolbun, dan akal. Ilam ngerti sira anna hadhil asma'a ing sak temene iki pira-pira jeneng al-arba'ati kang papat tus tak malu iku den gunakno terkadang den gunakno apa hadhil asami arba'ah fi hadhil abwab ing dalem iki pira-pira bab. Nama empat ini yaitu nafsu, roh, kolbun, dan akal. Itu sering digunakan, terkadang digunakan di bab ini. Wa yakilu lan titik fi fuhulil ulama ing dalem pengertiane pira-pira ulama. Sapa man wong yahitu kang nguasani sapa man bihadhil asma kelawan iki pira-pira jeneng. Sangat sedikit ulama yang memahami, yang menguasai arti dari empat kata ini, itu nafsu, roh, kolbun, akal. Bisa dibayangkan ulama saja sedikit yang memahami, apalagi yang bukan ulama. Wahtilang fi ma'ani halan suloyoni piro-piro maknane hadhil arba'ah hadhil asma. Yang menguasai ulama, yang menguasai arti empat kata ini nafsu, roh, kolbun, dan akal ini sedikit. Banyak para ulama ini yang beda pendapat. Wa hududiha lan pelanggarane hadhil arba'ah wa musammiyatihi lan piro-piro jenenge hadhil arba'ah. Jadi banyak pendapat yang berbeda-beda yang menjelaskan tentang nafsu, roh, kolbun, dan akal. Wa aksarul agholiti utawi akeh-akeh piro-piro kesalahan iku mansya'uha utawi metune agholit iku al jahlu orang ngerti bimakna hadil asami kelan maknane iki piro-piro jeneng. Banyak kesalahan yang disebabkan karena tidak tahu, tidak mengetahui arti dari empat kata ini, nafsu, roh, kolbun, dan akal. Washtirakiha lan sukutoni hadhil asma baina musammiyatin ing dalam antaran pira-pira jeneng mukhtalifatin kang beda-beda. Memang artinya nafsu, roh, kolbun, dan akal ini agak mirip-mirip. Hanya banyak pendapat ulama itu berbeda-beda. Wa nahnu utawi ingsun nasrahu iku jelasno jelentrehno jabarno sapa ingsun fi makna hadil asami ing dalem makna iki pira-pira jeneng. Ma ing perkara ya ta'ala kang berhubungan apa ma bi ghordina kelawan seja ingsun. Sedangkan saya, maksud saya Imam Ghazali yang mengarang kitab ini, tujuannya adalah menjelaskan makna keempat kata ini nafsu, ruh, kolbun, dan akal. Menjelaskan arti yang berhubungan dengan kata-kata empat ini. Al-lafdul awal utawi lafad kang pertama iku lafdul kolbi, lafad kolbun. Apa sih kolbun itu? Yang dikatakan kolbun itu apa? Kolbun itu hati. Hati itu apa sesungguhnya? Wa huwa utawi kolbun iku yutlaku den mutlakno lima naya ini maring makna loro. Jadi kata kolbun ini mempunyai dua arti. Satu, ahaduhuma utawi salah sijine maknanya ini Allahmu iku daging as-sanubari kang bangsa sanubari asyaklu al-mau da'u fil janibil asar. Asyaklu bentuk almu mau da'u kang den deleh fil janibi ing dalam pinggir al-aisar kang kiwa. Makna yang pertama, hati ini mempunyai dua makna. Makna yang pertama adalah lahmun sanubari,
daging sanubari yang berbentuk, yang terbentuk dan ditaruh di janibil ansar, di dada sebelah kiri. Itu tempatnya kolbun. Mana yang pertama, daging sanubari yang telah terbentuk, yang ditaruh, ditempatkan di dada sebelah kiri. Minas sodri, saking hati. Wahwa utawi kolbun iku lahmun mahsusun. Wahwa utawi lahmun sanubari atau kolbun iku lahmun daging mahsusun kang den tentokno. Lafaz kata-kata hati kolbun itu adalah daging yang ditentukan, yang khusus. Wa fi batinihi lan ing dalem jerone kolbun tajwifun utawi bolongan. Wa fi dalika tajwif lan ing dalem mengkono bolong damun utawi getih aswadun kang ireng. Wa utawi ya, tajwif damun aswad ini iku manba'ur ruh, tempat keluare roh, makdanihi lan simpenane roh. Hati adalah daging yang tertentu, yang khusus. Di dalam hati ini ada sebuah lubang. Di dalam hati ini ada lubang. Di dalam lubang itulah ada darah yang hitam. Nah, darah yang hitam inilah manba'ur ruh, tempat keluarnya ruh dan tempat menyimpan ruh, tempat tersimpannya ruh. Walasna lan ora ono sapa ingsun naksudu iku nejo sapa ingsun ala ana ing dalem saiki ora nejo syarha syaklihi ing jelentrehno bentuke kolbun wa kaifiyatihi lan carane kolbun. Imam Ghazali di sini tujuannya Imam Ghazali di sini bukan menjelaskan bentuk dan cara kerja hati. Tidak menjelaskan masalah itu. It yata'alaku bihi ghordul akba. It yata'alaku karena berhubungan bihi kelawan syarhu syakli. Apa ghordul akba tujuannya para dokter. Wala yata'alaku lan ora berhubungan bihi kelawan syaklun. Al-aghrad ad-diniyah. Wal aghrad itu piro-piro tujuan ad-diniyah itu kang bangsa agama. Jadi kalau membahas masalah bentuk dan cara kerja hati itu adalah area atau ranahnya para dokter dan tidak ada hubungannya dengan agama. Sementara di sini lebih fokus ke yang berhubungan hati yang berhubungan dengan agama. Wa hadzal qalbu tawi iki ati ku maujudun wujud den temu lil bahaimi kadue pira-pira hewan. Bal huwa maujudun bal huwa bal ati ku maujudun den temu wujud lil mayit kadue mayit. Sebab kalau hati itu yang dibahas itu adalah bentuknya dan cara kerjanya, ya hewan juga punya hati seperti itu punya. Bahkan mayit pun, orang mati pun ada hatinya. Jika membahas masalah bentuknya hati dan cara kerja hati. Tapi di sini Imam Ghazali itu menjelaskan bukan bentuknya hati, bukan cara kerja hati, tapi bagaimana tujuan hati itu yang berhubungan dengan diniyah agama. Wa nahnu tayo ingsun iku ida atlaqna nalikani mutlak nusur ingsun lafdzul qalbi ing lafat qalbun fi hadzal kitab ing dalem kitab lamna ni ora ngersakno sapa ingsun bi kelawan lafat qalbun delika ing mengkono-mengkono syaklun fa innahu mangko sak temene qalbun iku atulah min potongan daging la qadra lahu kang ora ono kekuatan lahu kadhe lahmun wa huwa utawi qalbun iku min alamil mulki bagian dari alam kraton wa syahadati lan alam syahadah. di dalam kitab ini Imam Ghazali itu berbicara tentang kolbun itu bukan membahas tentang daging yang berbentuk itu, yang terbentuk itu, bukan, tapi lebih ke masalah dunia agama. Karena hati ini hanyalah sepotong daging yang tidak mempunyai kekuatan apa-apa, karena hati ini min alamil mulki wa syahadah bagian dari alam malakut, alam dunia.
ruku krana nemoni hu ing kolbun apa albahaimu pira-pira hewan najas bihasatil basor kelawan paningal fadlan lebih-lebih anil adamiyin saking anak putu Adam. Wal makna utawi makna sani kang kaping pindho huwa ya manasani latifatun robbaniyah ruhaniyah. Wa utawi kolbun iku latifatun perkara kang alus robbaniyah kang bangsa pangeran rohani kang bangsa roh.